Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi'asrarihi wa a'ada alayna bi'barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 110. Zaman buter gada halaman. Terusaken sifat-sifate para wali. Bahas para wali kesane ngerti bener waliku sapa, waliku ya apa. Nomor siji kersane kula sampean gak mengingkari wali. Mergo nek mengingkari wali berarti musuhi wali, mengke musuhi Gusti Allah. Allah berjanji akan menghancurkan orang yang memusuhi wali. Nomor siji, nomor loro, supados kula njenengan punya rasa seneng, punya rasa cinta kepada wali. Kudawe kanjeng Nabi, yuksyarul mar'u ma'aman ahabba. Wong kuwi besok bakal dikumpulke ambek wong sing disenengi. Seneng para nabi bakal kumpul para nabi. Ditambahi seneng para wali bakal kumpul mbek para wali. Seneng para ulama bakal kumpul ambek para ulama. Iki nomor loro kesane gadah rasa demen. Nomor telu sik mboten ngaku-ngaku dadi wali. Kadah saniki ngaku-ngaku dadi wali. Masya lesane gak ngaku dadi wali. Terkadang rumongso dadi wali. Sampai kadang macae koyok macae wali. Nah, banjur nomor papate kesane saged niru amale polo wali. Niru kongkon pas meski ora kuat. Sing penting mirip-mirip. Kapane niru niku enten sambunge. Wong niru niku mboten mesti pas. Mboten mesti pas. Yo isi apik sing ditiru. Nggih, kaya listrik. Listrik iku nek saka pusate kabele gedhe. Sak driji-driji. Sing mlebu omah niki mun diplintir cilik-cilik. Sing mlebu teng lampu-lampu niki mun cilik-cilik. Tapi krono sik sambung niki sik saged murup. Niku oleh barokahe gredune listrik. Nggih, paling boten nggih nure wali niki mlebu teng kula njenengan walaupun cilik-cilik atine sik saged murup. Nggih. Murup napa metu nure nek nure niku mlebu mencintai Allah Subhanahu wa taala.
man tasabbaha biqaumin fahuwa minhum. Wong sing serupa ambek kaum iku termasuk gulungane kaum. Kula jenengan niki nek kapan mengikuti ya para wali, mengikuti Rasulillah, mengikuti ulama. Niki masuk di dalam lingkup istifa'illah. Lingkup istifa'illah. Istifa'illah artosipun pilihane Allah. Sing masuk dalam pilihane Allah niku kanjeng Nabi dawuh kulluhum fil jannah. Semuanya di surga. Summa awrasnal kitabal ladzina astofaina min ibadina. Banjur bakal tak warisno kitab Al-Qur'an. Tak warisno maring wong-wong sing tak pilih. Wong-wong sing tak pilih, dipilih Gusti Allah. Kapane mewarisi Quran berarti nggih gelem maca Quran. Nggih gelem ngamalno Quran. Gelem mempercayai Allah, gelem mencintai Allah, gelem demen ambek Rasulillah. Demen ambek wali-wali sing disayang Gusti Allah. Ya mbuh prosentasine sepira. Wong sing dipilih Allah niku enten sing cek dolimun li nafsi. Wa minhum dolimun li nafsi. Ana wong sing cek dolimun li nafsi. Tafsirane panjang dolimuli nafsih niki. Nggih, iku wong syariat. Wong syariat iku ya wong sing wis gelem nglakoni perintahe Allah, salate wis gelem, posone wis gelem, zakate wis gelem. Tapi isik kadang-kadang ya cek gelem maksiat. Dolimuli nafsi. Enten sing nafsiri wong amale isih krana harapan kebahagiaan dunia, kebahagiaan akhirat. Puncake slamet neraka mlebu swarga. Niku isih dolimuli nafsi. Dalam bahasa lain abid, dalam bahasa lain am, dalam bahasa lain ahli syariat. Wa minhum muqtashid, sebagian soko kaulaku sing tak pilih iki wong sing sedang. Wong sing sedang iku sebutane murid. Sebutane murid, sebutane wong ahli thariqah. Ku sing muktasid oleh ibadah wis ora krana imbalan surga, ora krana keselamatan neraka. Tujuane mung pengin parek Gusti Allah. Pengin wusul maring Gusti Allah. Banjur sing nomor akhir sing paling bagus, wa minhum sabiqum bil khairat. Iku wong sing disiki dengan amal-amal yang bagus. Niki wong ahli hakikat. Kenek disebut wong arif, wong sing ahli makrifat maring Allah. Kono wong ahli syariat, wong ahli thariqat, wong ahli hakikat
ini tergabung di dalam lingkungan pilihane Gusti Allah. Jadi besok iku dawe kanya Nabi, kulluhum fil jannah. Semuanya itu di dalam surga. Di dalam surga. Ya mong derajati gak podok. Ya namun kulluhum fi Jakarta. Ya fi Jakarta, tapi ya nak sini sore jembatan. Ana sing omahe hanya satu lantai. Ana wong sing omahe dua lantai. Ana wong sing omahe sampai tujuh lantai. Ya padha ning swargane, tapi kan untung ning swarga. Derajate ora apa padha. Kanjeng Nabi dawuh kulluhum fil jannah. Niku dikutip kali Imam Syuhrawardi di dalam kitabnya Awariful Ma'arif. Terbapak iki paedahe kula sampeyan kabeh bahas jenenge wali. Nggih, cek niru, mbuh niru apane? Apa niru ibadahe sing sregep, apa niru lumane, apa niru ikhlase? Kabeh niku dicekel wali nih. Ikhlas terusna. Dawai An-Nasr Abadi wafat tahun 369 Hijrah. Utawi 979 Masehi. Dengan dawuh laisa lil auliya su'alun inama wadzabul wal humul. Artinya para wali itu tidak pernah meminta. Wali ku mboten ate njaluk-njaluk. Jaluk Gusti Allah momon mboten napa malih jaluk sampean. Nenek wali macak wali ku njaluk-njaluk ning sampean aja ngandel nek wali. Upama ya niku paling nyoba. Nyoba panjenengan. Wali ini ku tangani ngadong itu pun sedikarno pun teko. Betul nanti jaluk-jaluk. Mereka hanya tunduk dan tawaduk. Hanya tunduk toh tawaduk datang Gusti Allah. Tunduk apa yang menjadi keputusan Allah. Ya mau digawe wong sing kepenak tunduk. Digawe lahiri awake gak kepenak tunduk. Insyaallah para bapak enten wali niku sing jenenge sakit niku sampe gegere bolong nggih. Masyaallah. Enten sing sakit niku sakit ambeien niku mboten ate lepas saking amben nggih. Sampe ngisore iku ditadahi. Enten sing digawe ngoten waline Allah. Enten waline ku sing kena penyakit lepra. Sampai pipine ku dilengi kumbang. Awake nggih dirubung set-sete sampai rontok-rontok. Nanti brembin adem petuk wong kaya ngono. Ngono sik muni alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sing sampean syukuri niku nopo? Wong kondisi sampean wis kaya ngono. Alhamdulillah sing dicoba Allah kok jasadku dudu imanku. Iki dicoba jasate. Para bapak kata waline Allah ku sing sakit sampai buta, enten sing sakit stroke niku nggih enten. Wali ini Allah, Masya Allah. Tapi serajan kaya apa, isi tetap alhamdulillah, alhamdulillah. Mensyukuri sebab cobane Allah hanya sebatas jasmani, boten sampai nyoboro. Coba jasmani ketok, pak, loro setruk, jenenge jasmani.
Kowe kena coba ambeyen jenenge jasmani. Kena coba loro ginjel jenenge jasmani. Rohani ku biasanya wong gak paham. Kena coba rohani ku gak paham. Napa to yai? Kena coba rohani ku pacaran. Di pacaran ora? Iku coba iku. Iku duduk kenikmatan, coba iman. Gonceng-goncengan, mbek wong wedok dudu apa-apane. Neng pasar ngentit. Pedhok kanca jere utang jebule ngapus, ngapusi. Iki kabeh iki coba rohani. Sebab sing dicoba imane, nek imane runtuh panggunane mesti ndro. Ah, para bapak, dadi wali ku masuk koyok napa mun meneng nggih. Kok sampe ora njaluk mung tunduk, mung patuh, mung tawanduk sebab napa wali niki sampun jujur mapan wonten makom taslim lan makom tafwid. Sampun jujur di dalam mapan makom taslim lan makom tafwid. Makom taslim ngopo nggih, wis pasrah nggih. Pasrah taslimiku tenang hati sebab rumangsa Allah wis ngerti. Hatiku tenang, aku gak perlu njaluk, aku wis tenang, wong Allah wis ngerti kok. Nggih, bolak-balik sing kula contohno nalika Nabi Ibrahim diuncalaken teng alun-alun yang penuh dengan api. Sa'alun-alun dikebeki kayu bakar, disumet bareng wis murup Nabi Ibrahim diuncalno nganggo bandil pelek ning tengah-tengah. Ora bapak, koyo ngono cobane wong dhuwur-dhuwur. Sama dicoba golek duwe angel ngene wis ngresula. Iku urung duncalno ning geni durung. Masyaallah, dicoba warunge gak patek payu wis suudun wong gak karuan. Jure dipakri dire apa? Mapa enten to yai sing lapor, masyaallah. Anak ini takok nong wong gak dadi, takok nong wong gak dadi, takok nong wong gak dadi. Napa to bu anu yai jere anak lo dipageri. Sing mageri lo sapa? Kanteng sing mageri awake dhewe. Apa Judas? Bene ku ditakok nong wong ditolak, nolak iku menghina. Nggih. Niku biasane pembalasane nggih ngoten. Takokno wong gak dadi, takokno wong gak dadi, pian tau nolak, nolake kasar, nolake menghina. Ya iku pagere. Kok nyono wong. Apa Kanjeng Nabi dawuh al jaza min jinsil amal. Al jaza pembalasan itu sejenis dengan perbuatan. Nek ben ku tau nulak wong secara kasar, bakal ya ditulak wong secara kasar. Iku jenenge al jazak min jinsil amal. Nyono wong pageri. Marung kula ben luwatis lho yai, sakniki gak payuh blas apa. Duku isuk-isuk mesti enten kembang telon ngarepe warung kula. Wong duwe kembang ku ben laris kok dadak. Ambune wangi kembang itu. Jadi dicoba kaya ngoten wali niku syukur mon alhamdulillah.
Nabi Ibrahim diuncalno neng geni sambangi malaikat Jibril Ibrahim dalam kondisi koyok ngene sampean gak duwe hajat. Nek hajat sih gak ada. Tapi gak teng sampean. Lah ning sapa? Gusti Allah. Nek hajat Gusti Allah ya nyuwuno, ndungono ning Gusti Allah mboten ngono apa Allah wis ngerti kok njaluk-njaluk. Niki jenenge tidak pernah minta. Nggih. Waliku kata sing atine kaya atine Nabi Ibrahim. Dadi sing gandak kandakno ning hadis dawe ulama wong atine kaya atine Nabi Ibrahim niku sing kaya ngeten iki. Dewe wis taslim nang Gusti Allah, wis taslim pasrah. Wong urip takan wis tekan makom taslim iku wis gak atik njaluk. Taslim ku apa? Antaskuna bi ilmillah. Antat tafiya bi ilmillah. Sliramu wis nganggep cukup ambek oleh ngerti Gusti Allah. Wis cukup gak ate njaluk, wis gak ate njaluk, wis cukup Allah wis ngerti kok. Nah, niki jenenge makom taslim. Makom tafid niku apa tafidku arido bi hukmillah. Ridho bi hukmillah rela legowo ambek apa sing dadi keputusane Allah. Ti wali iku munduki derajat kliku, mulane wis gak tau njaluk. Nggih. Wali niku mun mboten nate njaluk, mboten nate nggih njaluk-njaluk teng Gusti Allah. Kecuali jaluk niku kanggo kepentingan umat. Nek pomong jaluk mboten kanggo kepentingan diri sendiri, mboten kanggo kepentingan umat. Nggih. Para bapak nggih termasuk sifate wali. Dengane dawuh malih niyayatul auliya bidayatul anbiya. Di perjalanane wali ku kados niku. Sing pertama para bapak nggih. Wali niku riyadhah ambek mujahadah. Nggih. Riyadhah mujahadah. Kula jenengan sing wis tarikah-tarikah niku kebanyakan kalih niki dereng terpenuhi. Riyadhah kalih mujahadah. Riyadhah melatih diri, melatih nafsu untuk terbiasa mengamalkan amalan-amalan yang dianggap berat menurut nafsu. Yo amal-amal sing dianggap berat menurut nafsu ku nopo. Niku dilatih. Sing dianggap berat menurut nafsu ku apa? Jamaah. Ku biasane nafsu ku abot. Nggih mboten. Jare sak temene salat jamaah ambek nenggulu'i beras saka truk digawa ning pabrik. Uto saka pabrik diunggahno truk sedina tek abot pundi Pak. Neng gulu beras niku lho kerja. Ambek salat jamaah ku sak temene abot pundi. Tapi nek neng gulu beras niku sedina tek niku kuat nek jamaah jare abot yai. Sing abot iku apane? Sing abot niku nafsu. Bro bapak, iki termasuk napa sing abot ngelungno duit. Mabot estu. Niki tugas saking Tulung Agung ahli thariqah niki supaya dadi donatur tetap semuanya saja. Yeah.
Satu bulan minimal 10.000. Eh, sing kuat ya 1.000.000. Eh, sing kuat, ora kuat ya 10.000, 20.000. Ngono urung wae iku wis gremeng, Pak. Urung wae niku wis gremeng. Nggih. Lah 10.000 ku ning setahun wis piro lho ngono. Diitungno dipingno setahun. Masya Allah. Ini dilatih, dilatih. Riyadhahku melatih nafsu supaya gelem lakoni ibadah sing dianggap berat. Terutama siji uzlah. Nomor loro meneng. Nomor telu melek bengi. Nomor papat luwe. Iki. Luwe. Wong ahli thariqah biyane ku gak mangan 3 dina ku biasa. 7 dina biasa. Sabiasan asadiri tau boten dahar 8 sasi. 8 sasi niku sing dithariqah sandiliyah. Bareng saiki sing melu lho dina mangan pisane sambat. Oh, kula Bapak. Syekh Qadir Jailani ketika berguru datang Nabi Khidir di Persia. Wis kon ning kene wae 3 tahun. Ngo tak sambangi setahun pisan. Dawe Nabi Khidir. Syekh Qadir Jailani ya muneng ning Persia ngriku. Nggih mboten ngalih-ngalih. Setahun sing pertama niku dahar mboten ngunjuk. Dahare mboten oleh sing enak, mboten oleh tuku ning warung, kudu leles panganan sing dibuat. Pak. Panganane leles sing dibuat. Kaya anjing. Nggih. Ini paris yang dibuat ini ku dilelesi apa kulitnya semongko. Apa wong mangan sak bungkus gantek diuncalo. Ini ku yang didahar 1 tahun mboten atik ngunjuk. Tahun berikutnya ngombe tapi gak dahar blas. Ngombe ini kudu ngombe banyu kali. Masya Allah. 1 tahun berikutnya, tahun yang ketiga, mboten sare, mboten ngunjuk, mboten dahar. Oh, niku jenenge riyadhah. Ya, awake dhewe pancen bener, wis masuk thariqah bener, tapi sing niku dereng dilakoni. Kadang wiritan ya dinyang. Wiritan tok lho dinyang dia. Para Bapak. Nah, iki jenenge riyadhah. Bariyadhah terus mujahadah. Mujahadah kuwi apa? Mujahadah iku intinya membersihkan jiwa atau hati dari sifat-sifat yang tercela. Menghiasi hati dengan sifat-sifat yang terpuji. Sifat tercela maksiat. Sifat terpuji tobat. Sifat tercela bakhil, medit. Sifat terpuji loman. Sifat tercela ghadab, muring-muringan. Sifat terpuji sabar. Sifat tercela riya ibadah karena Allah, sifat terpuji ikhlas. Sifat tercela rakus dunyo, sifat terpuji qanaah driman. Sifat tercela rakus dunyo, sifat nggih sing terpuji ngene ku sifat wirai. Yo,
membersihkan hati dari sifat tercela, menghiasi dengan sifat terpuji, ikulah jenenge mujahadah. Loro bapak mujahadah, mujahadah. Imam Suhrawardi dawuh. Wong kuwi nek wis nglakoni riyadhah mujahadah, maka akan mendapatkan sesuatu dari Allah. Sesuatu ku apa jenenge hal. Hal kuwi apa? Hal iku kondisi rohani. Hal iku perilaku rohani. Dititeni, ditulisi, ben gak lali-lali wae. Nek perilaku cangkem jenenge pengucap. Nek perilaku gak utah lahir jenenge perbuatan. Nek perilaku rohani jenenge hal. Nek perilaku rasa demen ambek Gusti Allah. Rasa rindu ambek Allah. Nge rasa kangen ambek Allah, rasa ayem ambek Allah, iku jenenge hal. Imam Suhrawardi dawuh ahwal sing dadi istilah kaum sufi ini ada tiga. Ada tiga ahwal, ahwal. Halun halani ahwalun. Perilaku-perilaku rohani iku menurut istilah wong ahli tasawuf enten telu. Nomor siji al-muhadarah. Muhadarah. Nomor loro al-mukasyafah. Nomor telu al-musyahadah. Ku ahwal, ahwale kaum sufi. Muhadharah ku artine apa? Muhadharah itu artine selalu hadir bersama Allah. Selalu hadir bersama Allah. Dia hadir bersama Allah, Allah hadir bersama dia. Apa artinya? Muhadharah. Perbapak muhadharah ku wong duwe rumangsa dimanapun, kapanpun rumangsa selalu diawasi Gusti Allah. Mpun apa dereng rumangsa diawasi? Nun, kapan wong rumangsa diawasi Allah ku jamaah yo rabot, ora jamaah isin nambek Gusti Allah. Wong duwe urip, wong duwe kehidupan, duwe sesuatu kanggo kelestarian hidup. Digawe rupa ganteng, digawe rupa ayu, koyok ngono, rezeki dicukupi, wong jamaah wae kok gak gelem isin nang Gusti Allah. Wong kapane suran duwe isin Masya Allah. Nes gak duwe rasa isin tinggal salat biasa. Salat ting ngawur biasa. Poso-poso ning pawon mokel ya biasa. Ora bisit. Ora rumangsa diawasi Allah. Ora bapak nyolong ya biasa, ngapusi biasa, korupsi biasa, nampa suap biasa, ngukumi gak adil biasa. Kenapa ora rumangsa diawasi Gusti?
Bagus Pak, rumoso diawasi ku bagus. Apa nih pengen diawasi wong tua juga iso. Ngapain bengi ucul los tekan dindi, masa wong tua kon ngawasi. Para bapak, biyen kon dikonco soko Jakarta, so, masya Allah. Anak iben tentabak pres ngiki kerasan. Lha kok mbek bapake dijupuk. Di sekolahno ning Jakarta. Wis sekolah itu kok no sedan sing sowae si anyar. Digawane HP. HP nopo kangge ngontrol, bapak iku ngontrol terus. Lagu antar ngangge HP ni beton diaktif dia lagi beton kena doa. Muakhir itu sebuti kena narkoba. Mau dipilah min, gak iso kontrol, gak iso. Nek Gusti Allah apa ning dindi ana Gusti Allah. Beton badhe lepas. Ngene biyen. Asy Sahal bin Abdillah At-Tustari dilatih ambek paman adike ibuke dilatih awet cilik kongkon maca Allahumma i Allah bersama aku, Allah bersama aku. Tambah gede dilatih kongon moco Allahu nadirun ilayya, Allahu nadirun ilayya, Allahu nadirun ilayya, Allah selalu memandang aku, Allah selalu memandang aku. Terus tambah gede mana ditambah satu kalimat lagi, Allahu syahidi, Allahu syahidi, Allahu syahidi, Allah menyaksikan aku, Allah menyaksikan aku. Para bapak, anak-anak muda, orang setengah umur, sudah umur tua, los pergaulan, los perbuatan, ini kuncinya karena tidak merasa diawasi Allah. Kuncinya di sini. Para bapak, nek merasa diawasi Allah, malu, takut. Nah, satu ahwal yang pertama, muhadharah. Muhadharah selalu hadir ya, bersama Allah. Lebih-lebih ketika sedang wirid, sedang melakukan sholat. Ku hadir bersama Allah. Muhadharah. Banjur nomor loro jenenge mukasyafah. Wong kapan muhadharah terus dibersihi. Para bapak, zikir itu punya cahaya yang luar biasa. Zikir. Eling Allah itu punya cahaya yang luar biasa. Tapi zikir itu punya cahaya yang luar biasa sehingga bisa memandang alam gaib jenenge mukasyafah. Ini kalau memang suwaida al-qalbi bersih. Suwaida ku hati yang paling dalam. Qalbi iku hati sing luar. Suweda itu sing paling dalam. Berbapak, ini hati sing paling dalam niku bersih. Bersih soko apa? Bersih soko demen dunyo. Bersih soko demen kedudukan. Bersih soko demen pujian. Bersih soko demen pengaruh. Bersih. Cahaya zikir itu masuk.
Tapi kapane suwidak kolbi, jurune hati yang dalam sudah terisi itu semua. Hubul dunia, hubul mal, hubul jah, hubul pengaruh, hubul mahmadah, hubul pujian, dan lain-lain. Senang dihormati, senang dipuji. Iku wis bersarang ning swida al-qalbi, cahaya zikir akan masuk ora sida balik. Sire cahaya sudah penuh, enggak ada tempat balik. Ku hikam dawuh ngoten. Imam Ghazali nggih dawuh hakikat zikir. Zikir sing temenan ku jeneng hakikat zikir. Iku nek mlebu jerone swida al-qalbi, ati yang paling dalam, barang gaib apa wae ora ana sing ora ketok. Barang gaib ku ketok kabeh, ketok kabeh. Barang gaib napa malaikat ketok, napa iku setan ketok, napa widodari ketok, napa siksa kubur ketok. Apa sing dadi krenteke atine wong ketok, kabeh ketok. Iku jenenge mukasabah. Jenenge mukasabah. Tapi dereng sampe ndelok Gusti Allah sik dereng. Isin ndelok makhluke Gusti Allah di alam gaib. Iku mukasabah. Dan Imam Ghazali dawuh nek lubuk hati itu sudah terisi dengan hubud dunia, hub pengaruh, seneng pujian, seneng harta, dan lain-lain. Iku para bapak, upama zikir siri, iku mung ora mlebu tekan jero, ning namung hadisu nafsin. Apa hadisu nafsin? Omongane nafsu. Ya bener, mlebune nafas muni Allah, metune nafas ya muni Allah, tapi mung omongane nafsu gak menjeru. Iku ning jaba hadis iku omongan. Saman sakit apa? Omongan ning jero kuwi sakit mboten? Nun? Enek wong liwat wis rupane gak ganteng. Wis sendek katoke kaya rambuté ora diramut, ati rambutku disemir warna telu. Wabang ijo mek kuning. Ati lanang-lanang nganggo melar, gedine kaya melare wong India. Masyaallah. Ati sampean muni kabeh kaya ngono kakehan pola. Iku jenenge hadis nafsin. Nek mboten dicontohno sampean gak paham hadis nafsin iku apa. Gunemane nafsu. Ayo ta, ganteng ngono pantes selek, wireng, rambuté semur ngono telu. Muni jerone iku. Iku jenenge hadis nafsin. Jadi mungkin juga zikir itu namu hadisu nafsin, gunemane nafsu. Ya muni Allah Allah tapi gak menjeru. Kadang-kadang sing muni ku lesane tok, ora mlebu menjeru. Ora mlebu meneh menjeru, dateng lubuk hati lagi masih belum. Nek kapane para bapak namu hadisu nafsin, siji tidak bisa menjadi penyebab melihat alam gaib. Yang kedua, tidak bisa mengusir setan. Engko nek njero ati pancen dikir temenanku setan ora kuat. Ora kuat. Innahu laisa lahu sultanun alalladzina amanu
wa'ala rabbihim yatawakkalun. Setan iku gak duwe kemampuan nggodha wong sing amanu. Iman sing temenan. Wong sing iman temenan ku selalu berpikir eling Allah, eling Allah. Wa'ala rabbihim yatawakkalun, dan mau bertawakal, mau pasrah diri kepada Allah. Setan gak iso, ngudo gak iso. Para bapak, nek wong gampang digudo, yo salat. Yo ketok jamaah, kok digudo kok sik gampang. Digudo wedok liyo e kenek. Digudo duwek kenek. Digudo suap kenek. Digudo korupsi kenek. Kenapa? Gak zikir. Zikirnya gak menjeru. Gak menjeru. Bapak, bapak, guru kita yang kita ikuti Tulungagung ngerti nggih apa sing dilakoni muridé ning omah ku weruh. Mulane nek sering sowan engko dituturi. Apa sing dadi karepe takokno yaene, mboten usah diucapno lisan meneng tok. Pengriku mengke mun dijawab. Siji. Nek sanes guru mursid. Nggih, kaya kula iku namung tukang ngomong duduk guru mursid. Sampe takon ngen kula nggih kudu ngomong, meneng tok kula nggih meneng. Lho, para bapak. Lho takon napa-napa nggih mendel mun dijawab kalih yaine. Nah, niki jenenge tahu ya. Apa yang ada baik di depannya apun di tempat yang jauh. Nggih. Apa teng alam barzah, napa alam malakut. Kok ora bisa ngono? Sebab lubuk hati sudah terisi kepentingan-kepentingan dunia. Sudah terisi pengaruh-pengaruh kenikmatan dunia. Terus Imam Ghazali dawuh, ati kuwi kaya botol. Ati kuwi kaya botol. Nek botol kuwi wis kebek banyu, enek udara kate mlebu, saged mboten? Balik, udara balik. Botol kuwi wis kebek banyu, enten udara badhe mlebet, mboten saged? Balik udara. Begitu pula ati wis kebek, nggih. Pengaruh-pengaruh duniawi wis masuk, cahaya zikir akan masuk, tidak bisa balik. Nah, para bapak, pun yang kedua, yang ketiga musyahadah. Siji muhadharah, loro mukasyafah, nomor telu musyahadah. Musyahadah niki para bapak sudah memandang Allah. Wis ndelok Gusti Allah. Tapi gak kena ditakokno kaya apa Gusti Allah, ora kene. Allah kulam yutakayyaf, tidak bisa ditanyakan bagaimana. Dadi ra kena takokno rupane apa Gusti Allah. Ora kena takokno jarake sepira. Ora kena takokno gedene sepira. Ora kena ditakokno nggih dhuwure sepira. Kaya wong nate nggih debatan kalih kula. Dadi wong nek satu kudu mbayangno Gusti Allah. Le bayane kaya apa? Allahu Akbar. Allah ku paling besar. Lah paling besar ku kaya apa? Ya pokoknya luwih gede timbang menungso, luwih gede timbang gajah, luwih gede timbang lek ora kingkong. Masa dibayina kaya kingkong ngono. Masyaallah, para bapak.
Lho ku tambah syirik. Allah ku gak jisime. Kapan gak jisime, gak warnane. Ora ana volume. Gedene ora ana dhuure ora ana. Wong jenenge gak ana jisine. Ora bapak, aja dianggep kaya kingkong. Masa ana meneh jere salat erusum bayangne Gusti Allah lungguh kursi kaya ratu ning ngarep salate gak dadi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora bapak nggih. Gusti Allah ku ora kaya ngono. Iki bisa memandang Allah. Lho sing bisa ngomong ngene iki mung wong sing wis tau diparingi pirsa. Masa tau diparingi pirsa ini saja ora oleh ngomong. Nek sampe ngomong disembelih ambek fuqaha. Ya mboten. Contohnya Husain bin Mansur Al-Hallaj. Nggih, Baghdad disembelih pancung. Indonesia sesiti jenengan dipancung. Nggih. Ali Zainal Abidin bin Husain bin Fatimah binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dengan dawuh ilmu kuku ana luru. Sing sitok tak wehno awakmu. Sing sitok ora. Nek sing sitok iku tak wehno awakmu, aku mbok sangka nyembah berhala. Huluku mbok sembelih. Gini ki persoalan iki. Sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu dawuh ilmuku saka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam rong kantong. Nggih. Lek gambar nang wong ilmu kudu kantong iki. Lek gambarno kersane gampang dipahami. Artinya dua macam. Sing sak kantong tak wehno awakmu, sing sak kantong ora. Nek sing sak kantong tak wehno awakmu, guluku mbok sembelih. Nggih. Kaya Husain bin Mansur Al-Hallaj. Ora bapak, niki barang sing rahasia. Musyahadah. Nah, wali-wali itu sudah sampai pada makom itu. Jadi perjanjian wali sing koyok ngotonya itu, nggih, jenenge puncak perjalanan wali itu adalah ibtidak perjalanan para nabi. Nah, itu kalau nyerita noniku loh. Di puncak perjalanan wali itu masih permulaan perjalanan nabi. Berarti masih jauh, ambek nabi itu masih jauh. Kalau kapane nabi-nabi, ini adalah ucapannya menerima secara hadir. Dihadiri malaikat Jibril. Itu ilmunya. Hadir. Allah langsung memberi wahyu. Iku jenenge hadir. Nek kapan sindikin polowali. Itu adalah kalamnya. Kalamku ngendikane. Itu isyarat-isyarat yang diperoleh daripada musyahadah. Tambah kelu pekak mikir ngene iki. Wis pokok ngono wis. Dari musyadah-musyadah pada Allah kemudian ada pengertian, nek wis ana pengertian nek ngendikan isyarat aja ngomong jelas. Isyaratku soalnya takbir. Takbir itu ungkapan yang sejelas-jelasnya namanya takbir.
Nek isyarat itu ungkapan yang tidak jelas tapi bisa dipahami. Isyarat. Kalau Bapak pun kalau terusno, Sahal bin Abdillah At-Tustari lahir 200 Hijrah sampai 283 atau 815 Masehi, wafat tahun 890 Masehi, berkata, Al-Waliyu walladhi tawalat af'aluhu alal muwafaqah. Al-Waliyu huwa alladhi tawalat af'aluhu alal muwafaqah. Wali itu adalah orang yang semua perbuatannya selalu dalam nilai-nilai ibadah. Perbuatannya kuwabeh dalam nilai-nilai ibadah. Orang-orang sing gak ibadah, wali ki nguyuh ibadah, ngengek ibadah, ambekan ibadah, ngunjuk ibadah, dahar ibadah, sare ibadah, kumpul bojo ibadah, metu teko omah ibadah, mlebu omah ibadah. Uabe ibadah. Niku perbuatane wali. Dan nek jenengan ngaku wali ya kudu ngono. Nek belajar penggaweane wali saged belajar. Riyadhah dilatih. Belajar supaya dadi ibadah kabeh piye. Yen budha ngaji sama niati, aku budha ngaji golek ilmu lillahi ta'ala. Ilmu kera fardu. Ya mboten. Thalabul ilmi fari ala kulli muslimin. Wis tuwek kok cek golek ilmu to ya. Yo biyen nek sik umur 5 tahun ilmu sampean ilmu mewarnai. Nggih mboten? Ditukono buku duwe gambar, ditukono nggih warna, mewarnai. Nggih. Mengke gedhe umur 6 tahun ilmu sampean napa? Dibelajari maca sadat. Dibelajari maca sholawat, dibelajari maca dungane salat. Umur 15 tahun terus sampai 20 tahun dibelajari dasar-dasar ilmu. Ilmu nahwu, ilmu sorob, ilmu apa. Tapi 20 tahun ke atas pendalaman ilmu niku. Tapi 30 tahun mendur ilmu hikmah. Ilmu hikmah ku apa? Ilmu tasawuf. Ilmu sing manfaat. Ilmu manfaat ku apa? Ilmu sing digunakno takwa Allah. Ngendikane Sufyan As-Sauri. Ilmu sing digunakno pendekatan kepada Allah. Ngendikane Imam Malik. Ilmu sing dibarengi rasa takut kepada Allah. Dawe Ibnu Athaillah As-Sakandari. Iku jenenge ilmu manfaat. Iku nawis 30 tahun munggah kudu belajar niku. Ilmu hikmah, ilmu kemakrifatan, ilmu tasawuf. Wis umur 50 dicik pancet. Nah, niku mulane thalabul ilmi minal mah di ilal lati. Terus jangan ini dalil ngono kudu ngerti artine apa kuwi. Golek ilmu mulai dari ayunan ibu sampai liang kubur nggih niku. Mane ajarane Kanjeng Nabi sampai umur 10 tahun kudu wis khatam Quran. 10 sampai 20 ilmu dasar-dasar. Sing penting ibadahe dipen, salate sing temenan, posone sing temenan,
20-30 pendalaman ilmu. 30 munggah mulai ilmu hikmah. Nah, para bapak, nek panjenengan kula jenengan belajar, belajari kaya wali. Nggih. Budal ngaji, niatono thalabul ilmi fardun lillahi taala. Nggih. Jenengan melangkah sikile teng nggone bis, melangkah sikile teng nggone kendaraan, melangkai sikil rumongso aku bisa mlakah paringane Allah. Mudun saka kendaraan aku bisa mudun paringane Allah. Saka kendaraan bisa menuju masjid iso mlaku paringane Allah. Bayu ning masjid ngrungokno ngaji, kupingku krungu paringane Allah. Mripatku bisa ndelok yai paringane Allah terus. Nggih. Terusno dhuwit ning sakku paringane Allah, cemplungno ning ngumplung ngono lho. Iki perintahe Gusti Allah, bareng pas kono ora. Paringane Allah niki mengki saged Pak nggih, meneng kula sampeyan kabeh dadi ibadah, obah dadi ibadah. Mapan turu ngono aku tak turu. Maca syahadat, maca selawat, lajeng maca ayat kursi. Nggih, aku tak turu awakku ben sehat, nek sehat ben sregep ibadah, turune dadi ibadah. Apa meneh niat dikir, aku mapan, aku niat dikir sampai esok, maca syahadat, bareng maca subhanallah, subhanallah, subhanallah. Niati sampean turu sampai esok niku diniati maca dikir. Lah kok kira-kira tekan jam 11 turu belek gak ngelilir belas. Ngelilir subuh. Dadi mulai jam 11 sampai subuh niku ditulis maca dikir. Niki lho Pak, nggih. Iki berarti obah iku dadi ibadah, turu dadi ibadah, mangan dadi ibadah. Awan-awan turu jam 11 kok ngantuk, penggawean wis rampung, wis tak mapan turu. Jam 11 lodong kok jam 12 tangi ben jamaah dhuhur. Engko bengi ben iso tahajud. Saman dalu-dalu mangan ya ngono bar ngaji mampir warung. Aku tak marung bismillah niat sesuk ngoso. Besok gak sido poso. Besoleh ganjarane ni niat. Iku jenenge niatul mukmin khairun min amalihi. Wong mukmin niat tok ku iso ana ganjarane. Nggih. Tanpa amal. Tapi niati temenan, nggih. Udur gak sido nglakoni ganjaran. Nggih. Siji ambek poso tapi tanpa niat. Ora sah, nggih mboten? Amal tanpa niat ora sah, niat tanpa amal ana ganjarane. Niat. Ora bapak wong haji umroh niate salah utawa gak niat, sah mboten? Tapi enten wong niate nemen, ya Allah Gusti, kula pengen paringi bondo sing cukup kangge haji. Nek sampun Gusti kula badhe haji. Klumpuk-klumpuk yo bar duwe azam yo celeng-celeng sedina 10.000, 5.000, 10.000, 5.000. Lah kok sampai mati gak iso haji. Benjing niku para bapak didudui bukune mbek Gusti Allah. Aja susah, aja kuatir. Ana gudang amalmu ora ana sing weruh. Malaikat juga weruh, kabeh makhlukku gak weruh, gudang akeh. Mundi Gusti iki? Wah, mboten ate haji lho Gusti. Kok niki enten iki ganjarane haji kowe biyen duwe azam. Nek duwe bondo cukup haji, ate haji.
Lah kok dilelah sampai mati ora bisa haji. Wis tak tulis iki. Masyaallah. Panjenengan nggih niat mintono anak. Muga-muga anakku krasa ning pondok, anakku gelem ngapalno Quran, nggih. Wis dibiayani temenan, nggih. Lha kok binjingku Pak nggih. Barang diduduh catatan amal, nggih, diduduhno. Jenenganku gadah amal khataman Quran. Khataman sesasi kuping telu, khatam ping telu. Gusti kulo mboten nate gadah amal iki Gusti napa malih kok sesasi ping telu. Kulo mboten nate Gusti setahun khatam mboten nate. Ya ben mintenno anak niatmu ngono, anakmu sing bendina khataman. Diparingi para bapak sing jenenge mahkota. Mahkota ke mahkota raja ngoten nggih. Niku sinari mahkota ku lebih cemerlang daripada matahari. Masyaallah. Kelambi niku lebih mahal daripada dunia seisinya. Gusti kula kok diparingi kados ngoten. Niki mboten layak Gusti amal kula napa? Ora. Anakmu apal Quran. Lene anak sito apal Quran koyok ngono, lene anak lima apal kabeh ya apa Pak? Mulane saiki ku banggane kok SD unggulan. Baru SMP wis pacaran meteng anggur. Masya Allah. Arek mondok dipoyoki, mondok ku mesti nyambut gawe apa? Bapak jamaah ku nyambut gawe apa? Mondok nyambut gawe apa mesti sing dimplok apa? Ya Allah. Yen kok ngoten Pak wis duwe bojo, kok tinggal mondok. Kok gak ada bojo kok wis swidak papat. Ketinggal mondok sampai tahun 70 lagi diramekno. Angger wong moyoki, kowe wis duwe bojo, bojomu iso mbok ingoni kitab apa? Mbok dulang kitab apa? Wis duwe bojo cek mondok wae. Wong e mendel mawon yo bektekno besok aku yo ngono. Apa Bapak? Dicekeli dawe gusal cekeli ya dunia ihdimi man khudamani wastahdimi man khudamaki dunyo latinono wong sing latini aku dadikno pelayanmu wong sing latini awak awak para bapak nah monggo panjenengan neruslo ngajine iki wis mapan turu niatono mangan yo niatono weruh banyu banyuku sing gawe Allah tanganku kuat ngangkat sing gawe Allah tanganku kuat ngangkat tutupe sing gawe Allah ngangkat ning ngene cangkem sing gawe Allah cangkem bisa ngelek sing gawe Allah niku pun dikir terus ini namanya adalah semua perbuatan menjadi nilai nilai ibadah sakit kok sakit kok para bapak tapi tingkatannya orang iso kaya tingkatannya para wali tapi itu bisa dipelajari para bapak Yahya bin Mu'ad wafat tahun 258 Hijrah atau 872 Masehi berkata Al-Waliyu la yuro'i wala yunafiku bama akolla siddikun mangkana hadha hulukuhu. Wali itu tidak pernah riak. Tidak pernah riak artinya tidak ingin dilihat masyarakat. Dan tidak pernah munafik. Sungguh sedikit
orang yang jujur, yang seperti ini akhlaknya. Sungguh sedikit orang yang jujur, yang seperti ini akhlaknya. Lur bapak, wali ku gak tahu munafik. Kalau sampean tahu munafik mboten? Loh. Tahu mboten munafik? Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Berbapak dawe kanjeng Nabi, wong jamaah ngeroso abut ini tidak ada kecuali orang munafik. Wis saiki delok awake dhewe ki abut kok gak jamaah, abut ya iki munafik. Ngono lho. Tidak ada yang merasa berat jamaah, merasa berat ngelakoni sholat kecuali orang munafik. Oh, munafik, tidak pernah munafik. Mane para bapak, nggih, ana wong ahli fikih si jeneng Ibnu Daqiqil Id. Jarane Daqiqil Id ku soale dodolane glepung tiap riyoyo. Tiap riyoyo ku rak waya perpekan, Pak, waya gawe panganan ku dodol glepung. Itu disebut Ibnu Daqiqil Id, itu alim. Alim. Ngarani seorang wali jenenge Sayyid Ahmad Al-Badawi. Iku gak cocok lakoni ora kaya lakune Kanjeng Nabi. Mboten termasuk wong sing lakoni sunati Rasulillah. Ketemu penulis suwi Ibnu Daqiqil pengen pedok Ahmad Al-Badawi arep dielingno. Soalnya Ahmad Al-Badawi ku gak tau ketok salat ning omah. Nggih. Mboten nanti ketok jamaah teng omah. Para bapak nek sampean duwe tangga ora tau ketok jamaah aja kesusu mbok lokno. Takono Gusti Allah iku salate ning ngendi? Mati takon teng keluargane Mbah Yai Jalil santrine sampean tau pirsa Yai Jalil salat Jumatan mboten ati sumerep. Tapi setiap dina Jumat mesti miyos, mbuh ning ndi? Kaane sing ngeru. Upamane darah Tulungagung kan wong Tulungagung sumerep. Umpama Jumatan ning Trenggalek, wong Trenggalek kan sumerep. Kan pengikuti kata. Upama teng Blitar, teng Blitar ra sumarep. Upama ning Jombang, wong Jombang kan sumarep. Wis sumarep. Nuwun sewu para bapak. Enten mengikuti Yai Jalil wong Perak ngriki sakniki mun sedo. Nggih. Biasane sok nguji Yai kula mursid tariko buka tau Jumatan ngene. Para bapak langsung jelek ning ngarepe nganggo jubah. Yai ku pas jelek ning ngarepe nganggo jubah. Aja disangka gak Jumatan, gak salat. Dan niku dilokno kali Ibnu Daqiqil Id Sayyid Ahmad Al-Badawi. Jangan kok mboten salat. Lah mana namanya sunatu Rasulillah? Hus menengoh. Kene gak menengku glepomu dadi awu. Ahmad Al-Badawi. Nggih, to didorong del puas. Tuku teng pundi? Akhire para bapak mendarat ning Al-Jazirah. Al-Jazirah ku pulau, pulau yang luas tapi tidak ada penghuninya. Tengah-tengah pulau ku enten masjid, enten kubai. Tengah-tengah. Bingung niki Ibnu Daqiqil Id. Kelambine bantekan konoku menyempit, menyempit, menyempit sampai gak iso ambekan. Hampir mati. Nggih. Akhirnya nyun pertolongan datang Gusti Allah, rawuh Nabi Khidir. Wis gak apa-apa.
Wali sing kaya Ahmad Abadawi kok josok ditentang. Wong kuwi iku ora kene ditentang. Bapak. Wis ngono. Engko menjelang asar teko dhisik kok iku masjid ana kubae. Lungguh ning ngarepe lawang. Ahmad Abadawi ku setiap sholat fardu iku mesti ngimami ning masjid kono sing jamaah wali-wali tok. Jamaah ning tambak beras gremeng. Lah iya to wis arepe khotbah wonge diitung dhisik ana 40 apa ora. Menoko sholat dengane masjid-masjid nggih perumahan moso adzan wis rampung rum teko. Iku nek ndelok ngono kan kudu gremeng ati lho. Dene jamaah mbek wali-wali tok ngono. Masyaallah. Akhire gandolono sarunge ya. Jaluk ngapura. Nang sepura pengko bali. Kowe gak eruh. Saiki iki jenenge jazirah mana gak eruh. Nggih. Oh, Bapak Barngeten guandoli melu jamaah asar, barngeten serampat sarume diguandoli. Kowe nyuwun ngapunten, ya wis. Nggih. Didorong maneh, dorong. Del. Kolek wis nang ngarepe omahe. Lho, walina Allah ku kaya ngono aja dilokno. Aja dilokno. Terus Bapak jadi wali-wali ku gak tahu, nggih, munafik gak tahu. Munafik nggih. Sampeyan ditakoni sampeyan mbek Gusti Allah demen mung apa? Nek muni ora kufur lho. Apa ku demen gak mbek Gusti Allah, nggih. Nek muni mboten demen kula kufur. Nek demen kuwi goroh. Nek demenku mesti manut, nggih. Mesti taat. Wong dipanggil nggih sing ngandeng sampe serak-serak. Panggah ora teko ae, ngono kok demen. Demen wong semayan ambek Gusti Allah nek dhuwur saiki setengah rolas semayane. Oh setengah telu lagi salat kok. Nggih. Ngono ngaku demen. Lho Bapak ya. Ya takoni dimen moga meneng wae. Meneng wae aja jawab. Ya jurung atimu ni aku iman. Di riak nggih mboten ate riak. Riak niku krana wong, krana wong. Mulane wali-wali niku biasane ndelik singidan. Nggih. Singidan. Singitan itu ngelik orang ketok. Dan di amal-amal sing apik itu didelik. No. Ini mboten ketok. Khawatir ya. Orang munafik. Munafik ini itu nopo to yai. Munafik itu lesane ambek atine ora podo. Yeah. Gunemane lesan ambek atine ora podo. Neng tulung aku ngenek sisih kidul nemplek tembok sisih kidul biasa no kulinak no lakumu cocok ambek karep PA tembok nggih biasa no kulinak no nggih lakumu cocok karo karepe atimu. Nggih, kulinakno pengucapmu kula tiru, pengucapmu nggih padha karo karepe atimu. Muga nek pengucap gak padha mbe ati ku dadi munafik. Benduwino kaya-kaya awake dhewe ku munafik terus. Nggih. Tapi setiap syarat mesti janji sumpah setia.
Inna sholati, sesungguhnya sholatku, wa nusuki ibadahku, wa mahyaya hidupku, wa mamati matiku lillahi ta'ala, hanya untuk Allah. Ku temenan ta? Temenan. Leku saben salat niku mesti janji sumpah setia. Inna sholati, sungguhnya sholatku, wa nusuki dan ibadahku, wa mahyaya dan hidupku, wa mamati dan matiku, lillahi ta'ala, hanya karena Allah ta'ala. Duh, lu wayahe salatku jek ning warung. Wayahe Jumatan ku jek ning pom bensin. Wayahe Jumatan ku pengajian ning becak-becak. Iku jenenge munafik. Ucapan lisan tidak sesuai dengan perbuatan. Gak cocok ambek jerone ati. Ora bapak wali ku gak tahu, ngono iku gak tahu pas. Nah, ngono bapak. Wali-wali ngoten niku Abu Ali Al-Jurjani dawuh. Nggih, niki mengke nggih pertemuan akan datang. Nggih. Muga-muga pengajian niki wau nggih kula sampean kabeh oleh barokahe para wali. Saged niru para wali walaupun mboten pas. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa bina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal kita. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa muhafatihim minal kitabi. Rabbi fa'na bi barakatihim wadina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Rabbi fahamna bi barakatihim wadina lahusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'atatim minal fitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'alam tarihi fardut ilayya inda hajati ilaihi balatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi balatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardut wilayya inda hajati ilaihi falatun sinihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.